Cak. Cak nang pan. Engko wir ngesor jirane. Ku kaya konon Arumi sing ngabit cinta lokasi kakang karo Arumi mondok pesantren bareng ning susukan kedongdong aja sampai putus tali cintane kun sing diharapkan ning kakang. Tapi Kang Mas, kaya hubungannya kita wong loro kibli bisa kanggo dilanjutaken Kang Mas. Ora bisa dilanjutaken. Karena Arumi wis mateng Kang Mas. Astagfirullahaladzim. Arumi mateng. Arumi bobot. Ngandung. Masya Allah. Berarti yang kayak non percuma Arumi. Tulis waris baca diri, ketulis kegawan janji, ada teh gawan minggat. Wis percuma senajan sampean sumpah sonmai saya tetap kelingan bos timah nok Anissa sing ana ning Jepang lagi waktu masih barengan. La ilaha illallah. Bagus Jakaria kelawan Arumi anduke mau pengen ketemu kelawan sing dadi kekasih. Hari kian pada tetangisan nang apa bocahku? Laksana panas setahun ilang kenang udan mung sedinanya. Ya nang apa bisa ngomong kayak konon Bagus Jakaria? Rongokaken ya. Jalali minakan sarang mama bumi Pedro gede ajar lokale Kayak senabet merang segedeng hatine Jakaria. Setelah Arumi ngomong yang Arumi wis lagi ngandung yang Arumine lagi mata. Ya bokat mau nek Bagus Jakaria pernah ngebon ning Arumi ning anan. Ya wis endah lamun ya Arumi mateng gage buru-buru gawe dina. Terus wong tuane Bagus Jakaria kongkon tekan ning Arumi wong tuane. Wis saja dipikiri. Wah, najan dilali angger kelingan bae Tak akui Arumi salah ning lebagian Kang Mas. Tapi yen bae sampean rusing sejatine, sampean beli mungkin nyalahkaken ananing Arumi. cukup Arumi. Tapi Arumi sumpah Kang Mas beli pernah karo wong sijin Kang Mas. Cukup Arumi.
ibarat segabis dadi bubur li bakal dadi segabatik lara atine Jakaria. Hei, la ilaha illallah, Bagus Jakaria ini ninggalkan. Ya Allah, nok Arumi. mimiatian aja lokale Memang pahit kenyataan kauripane Arumi. Ale eseno kumetenge nang sapa. Kan ka Bagus Jakaria kang ngomongnya kabling rasa hubungan badan kelawan Seno Arumi ku. Cukup Arumi sing werupi. Lamun krungu ning wong tuane Seno kaki landung kelawan wong tua wadone Seno nyewut pasti nok. Ki mau sayu balik delengen dela maning jagat tekone sore. Pokatan beli ketemu karo dalan nok ayo nok balik nok aja nangis ning kene nok Arumi. La ilaha illallah, Arumi meteng nang sapa to lilanange ku ya duh. ku meranggang suarane minangkane mimiatiane gede wong kang paling emayan lawan sayang